Oke, kita lanjut kembali. Simbang Kasus. Spesial Pak Bos. Rina wengi tansah kelingan perawan ayu Kalimantan. Batang guling tak sayang-sayang nganti kaya wong kedanan. Darawani kondong ning opo sira mulunga ninggal mulih ra kondo-kondo. Simbang Kasus. Kalamun dengan omah adikku bingung, cari tresno ra wani nembung, rasa koyone wong lilo. Darewani bojone sampun, darewani atus gunung, kabeh kalung. Yes. Ayo Bos Kordi. Bos Boga. Woi. Aduh, Oh, oh. bayu-bayu aduh, hatiku rindu, kangen tenanan, kampusku pulang, kampusku mulai, entah seberang. Iya. Aduh, bayu-bayu aduh, hatiku rindu, kangen tenanan, kampusku pulang, kampusku mulai, entah seberang. Bening banyu Kalimantan, biyen tak ombe sayang, ngelingake nalika biyen kenalan. Asik, Rina wengi tansah kelingan, perawan ayu Kalimantan. Batang guling tak sayang-sayang, ganti kaya wong kedalan. Yang pertama setuju nongkrong, biyen cedak rawani kondong, ning opo sira mulunga, ninggal mulai ra kondo-kondo. Dadah Sisi. Wow, asik. Sing aja. Yo. Aduh, bayu-bayu aduh, hatiku rindu, kangen tenanan, kampusku pulang, kampusku mulai, entah Hey, hey, ha, ha. seberang. Ha, hey. Hatiku rindu, kangen tenanan, kampusku pulang, kampusku mulai, entah seberang. Bening banyu Kalimantan, biyen tak ombe sayang, ngelingake nalika biyen kenalan. Saben dina aku ngelamun, tekan omah atiku bingung, jane tresno ra wani nembung, rasa
Delia, terima kasih. Kita dahulukan untuk teman-teman semuanya.